Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara, kowe sing musuh Ndara Baladewa, kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kowe. Nek carane ketoprake metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Iki awak dhewe